lagi. Pedotan dik. Sedotan. Iya. Nggih. Seru teman sih. Ayo kowe. Disedot. Sedotmu. Siki gari diambung. Sambung bu, duambung bu. Bapak-bapak Wong kula biasane disedot. Oh kayak gue. Bar disedot tembe diambung. Yang Iya. gelem kayak gue bu. Maksudnya udah apa-apa. Apa gue? Sedot pe nganu lunggon sing kae kotoran-kotoran kae nggon kamar mandi. Cocok. Sedot. Ya iya bareng diambung oh wis ora mampu peceran mambune resik. Lah, ya mulane Cocok ya, Ngun? Sik kan. Ya. Tuku wedhus. Ya. Kecem Aja tuku wedus lah. Wedhus apa? Wedusnya Ya. didol. Liane wedhus tuh li kena anak jaran, anak kebo. jaran. Ya iya. Tuku jaran. Liane jaran tuh liana. Liane jaran kelarangan jaran bu. Jaran anak sapi apa terwelu sing kaya kowe. Tuku terwelu. Lah, Kecilikan. kurang gede. Tuku dalange. Duh, kene tuku dalange. Oh iya ya. Ya, Oh tume ya. Arep sedalamane ya. Dalamane. Tahun depan ke pelaminan kita. Apa iya? Ke pelaminan kayak kae maksudnya. Lah ya ora pelaminan kita kan berarti kowe karo Mas Wahyu. Masa nyowong ke anake nyong. Lah kami ki mung pelaminan kita. Kita kae lho maksudnya ingkana. Oh iya. Cara gue lagi embut-embut. Iya. Iya. Sowang ngirang. Nah, terus bang ule. Ora Isora payu. payu. Ora payu. Nyang manuk. Lah, manuk apa? Pokoknya jenenge ciblek. Manuk Pak Firdaus. Manuk Pak Firdaus. Lah keprimen lah Jan. Nyoko Enggak ada apa-apa salah ya bu. apa-apa salah. Bangsalan ge sing main. Kepriwe nih jajal Loh, kepriwe sing dene tontonan kan dadi tuntunan terus dadi tatanan. Iya. Ade akeh para pemirsa, bocah-bocah, bapak-bapak, ibu-ibu Iya. kanggo tuntunan. Nyangking ember. Alah, embere bodol. Bali lah. Hehehe. Hi. Is, arep ngendi kowe? Arep bali. Nang apa sih? Lah wong apa-apa ora bener. Lah wong ora pas kon. Contone ge. Kepriwe likasi. Angger nyung ya bener ya Mas Togok. Iya iya bener Yeah. kepriwe. Tur nganggo piwulang, nganggo pitutur. Iya. Oh iya. Tase. Sing duwe yo ora ngomongke tasku kaya gue. Lah wong kowe ben kebangetan. Ya wis ngono. Inter Inter nang sanding pari. Bocah pinter ayo pada ngaji. Karo kaya pinggir kali. Wong endong ora bali-bali. Kowe kanggo pitutur bocah pinter ayo pada ngaji. Iya cocok. Anggere kan Ya ora Mas. Cocok banget. yo kan anu arep nggo sing kagungan dalem ndongakenan. Tapi kan wedhus berarti kan ngarani wedhus. Ya ora ya wis ganti. Ya jajal apa? Mangan gembus.
Seret yang ngono, ora yang ngono. Arep-arepe sing gelek. Bener Bu. Ora kena jeng. Bener. Lah ngono anggere nembang penayagane kaya ora seneng banget. Pancen Iya. salah. Ujarku salah nyong apa sih? Lah, Aku kenduren ya tekundang kabeh. Lah wong kowe Nyong apa-apa ya tekundang tapi angger nyong lagi ngok nembak mesti ana sing seret, ana sing anu sewengireng ora payu. Ana sing wedhus iki ora didol, kirane nek ora seneng bubar barengan apa dabane. ayo ngono tanggung jawab. Tanggung jawab kowe Black. Mas, aja kaya kuwe lah Mas lah. Tanggung jawab. Sabar lah. Anu maksudnya gue wedi-wedi tok Mas Orjan lah, Jan. Gue wetu-wetu emangnya Mas Yaga wedi karo kowe. Ya maksudnya ketone mbok wedi nek ora ya wis nyong wedi dawa. Lah mulane ke kanggo wong sing jenenge wangsalan ke kan Purwokanti anger AKB IIKB nganggo sing nganggo tatanan sing bener. Mangan gembus, Ya, wis, minum es, Ya. Bapak Firdaus semakin sukses. Amin. Koyo sor. Sumnakan. Tani. Sepikul jengkol, sepikul jeruk, mlakune ngekol kabutan turi tuti. Sing bener. Diundang tur. Kowe iki kudu nembang kepriwe? Tur. Tur sing bener tur. Ana apa jenenge nang kene? Ana Bu. Sing temu ki lho Bu ki jenenge katur. Oh, bulane Ketur lho. bulane sing minggu ngene mudhun. Ayo gua mikir. Bulane tur aja kono tur. Ora apa-apa Mas Turung, kaya ki anu jenengan sekan Iya. wong tua tur arep tir pada bae. Pada baik. Katur Yulianto. Oh, Mas Catur Yulianto. Katur. Katur. Tur. Lu mbak ngomongnya catur kok. Katur. Katur Bu. Nah, kan berarti pada budek ya. Oh ya. Lah wong kowe sing ngomong ora genah Ngomong arane. apa kok ya budek ngomong apa nyong? Kowe mikir ngomong katur udah catur. Siapa? Kowe Ngomong keprimen? atur. Lah sing ngomong Rika. Nyong tau ngomongnya catur. Ya ngono pangan. Kaya ku mulane dadi wong ke sing ngomong sing adalah wangsalan. Iki wangsalanmu kan Purwokantine Iya. Menang apa kok dadine turi? Loh, kan sepikul jengkol. Turi ya turik. Lah ya turi. Lah kok apa sih turi? Lah kok Sepikul ceng. Orang saya nganggo inang apa? Sepikul jengkol, sepikul jeruk, Lah, oh, mlakune ngekol kapotan turi putih. ora dadi ya tur. Tur neng Nangisor kepornaku ala tur. Kayak ditundangi tur kok derdek jere. Gemeter tundang nyong tur. Kenang apa gemetar? Ya bu apa nyong banget cantiknya nyong kayak mbak. Wong kaya gue kok cantik. Iya, aku Mas mikir Token kok. jenengan anggar nyawang ciblek cantik apa ora? Ayu. Ayu ya mas. Ayu banget. Oh jaru-jare nyong karo Mbak Iren ki siapa? Mbak iya. Pengantene. Iya Mbak Iren. Kan 11-12 mikir dong foto nang pelaminan. Kok 11 12? Ya ayune lo kacak sedidik tok nyong rok ahe. Oh, Karena sing akeh. kowe karo Mbak Iren ki udah 11 12. Apa? Ayang ka 10. Ya Mbak Iren bener. ka 1 kowe ndolek. Ya ora apa-apa sing penting urip ana bolongane. Alah, ana bolongane kowe ana bolongane. Lho ya ana. Bolongane kaya ngapa? Ayo Mas Tutur, Tur. tutur rep niliki kayak tutur. Ora apa-apa, mending tiliki kae tiliki kowe. Iya, apa ana bolongane? Bolongane kaya ngapa? Lah ya bolongan kayak apa? Lah bolongan kayak apa? Ya kayak irungmu. Irungmu berarti bolongan nih gue. Siapa? Dari kan blesek-sek. Lu aku pesek, Iya. ora apa-apa, yang penting awet urip. Oh kayak gue. Loh, irung pesek itu awet urip. Angger irung gede. Ambekane irit. Bolongannya kan ciut, Iya. ambekannya ngirit seripit.
Seripit beda ke karo tuturu bolongane mbak ngos boros. Lah terus Ya ora apa-apa kok sing ngos tok. Lah ngapa sih? aku niki Apa? Mas Togok. Dalam gue. Kula kali niki janan orang kemaha bojo. Pokoknya gue. Ya iya. Lah pancen nuwun sewu nggih Mas Togo. Kepriwen. Cara penyanyinya ada kronologisnya. Heeh. Bahwa aku rumah tangga karo Ciplek itu Iya. sebenarnya tidak sengaja. Jadi ngerasa ngajo lah. Loh, tahun wingi ke kancaku dilala ulang tahun. Ya terus. Ulang tahun karena nyongke ora kober. Ora kober. Nyongke agi ana pegawean. Terus. Lah sidane nyong aring Ciblek titip kaya kancane Ciblek pada bae. Ciblek ki arep menganah. Oh kayak gue. Lah rening Ciblek arep menganah nyong titip kado aring Ciblek Blek. Tolong titip kado nggo kancaku ya kancamu kaya gue. Terus Lah orang ngerti ya. Mbok menawa Gusti Allah Subhanahu wa taala nemtuaken bahwa saya itu jodohnya Ciblek tak titipi kado jebulane malah dadi bojone. Oh kayak gue. Iya mulane wingi nyong ijab wingi apa mau ijab. Baik. Ijab kok kelalen. Kelalen nyong anggar ijab dewek kelalen aku. gue tak salah gue ke jane sanes 10 kali niki jane. Sabar, Dan Sing. arep wong pengantene mbok. Ya mbok Mbak Iren. Iya. Ati apa jenenge duwe bojo ora ngerti-ngerti Sengaja. ora tidak sengaja ngerti-ngerti dadi bojone Mas Fadli Ismawan. Fadli jajal angger ke ora apa-apa ora kemaha ning kena putrine pinter SS sarjana sastra Iya. mama saya pinter nglalang jagat luar negeri Korea, Bu. Korea Jepang las pokoknya ngendi bae Korea. lah kulo kali niki niku ora kemahane jalan ora temenan ora sengaja tapi nyong asli ini ya bebeh Duh. Kok bobo Lah, bebek. rumah tangga anak-anak wis kok anak bobo. di anak nyong Lah. anak telu kali niki ora anak sing genah Oh kayak gue bu. anak pertama kentir Entir. Ya Bu. siji garis siji ora anak dase Trudul apa bu? rutul gembung tok Oh bu terus. barang sing siji dari PCK Baca siapa? picek Oh. Mergane Malah ina lah. Lah wadah wadah elek. Kalau wadah misalkan nyong karo Citra, lanang mesti bagus, wedon mesti ayu. Terus? Wadah wadah elek. ya ora sing salah yo wadah sing salah pacul apa jenenge tiengen ya pacul buang dadi nek angger nyong sawahe main sawahe akeh sukete benyi apa akeh banyune Lah angger iki pacul tiengen lah mulane tek pacul lah nyong pacule guang mergane sawah ya sukete mulane ngasuk tek semprot karo grama. Oh. Main glodok. jeneng malah disemprot Lah main glodok sukete. nggih mboten kula kali niki gara-garane niku masalah wedhus Oh kayak gue ya bu. Nggih, kula kan biyen ceritane anake wong sugih ora patut. Terus. Teng desa mriku niku, Iya. anak siji wadon ayune ora patut. Iya. Ayu banget. Ya, ayu Nganti ora banget. genah. Ayo banget nganti kayak cepet. Lah kula niki biyunge kula niku ajeng damel selamatan. Oh. Damel selamatan terusan tuku wedhus teng Raman